Yo, tetembangan sing kepenak. Ayo, ndak wektune entrek, Truk. Ya. Langsung ngaturke sapa, Truk? Mbak Elisa Orkaro Salaso. Ya, mangga. Jumeneng, Mbak. Nah. Penonton isih pirang-pirang ki, Mbak? Neng omah ya isih padha nyetel streaminge dhewe-dhewe. Ya. Nggih, halo Mas Bagong. Halo. Ketemu meneh. Ketemu meneh. Ngadeg meneh. Ayo iya no ya nang gone dhewe no. Gara-gara jam yaene iki penonton mung kari 3 sing edan. Iya. Sing edan pira? 6. Karo kowe siji. Piye? Karo dalange to sing siji. Dalange iki rasa tok andake wis edan, mergo omong dhewe tak wangsuli dhewe. Nek ora tak wangi edan ngene iki kowe ya ora mbadok. Oh ya bener, padha-padha golek sandang badok. Nah iya. Udang kuning ki sono sing Oh nyuwun. nggih, senti kodawuh. Nggih bawa napa langsung? Bawa sampe Oke. bawane. Ngombengi pentas ning Banyumas iki ning Purwokerto. Ya ning alun-alun. Terus 12 mrene ya saiki wis mulai laris terus. Iya. Saiki nek piye wis ora liwat awake dhewe wis ora iso nyatut. Ha iya. Wes nomor HP ku tak sebar dhewe. Wis ora apa-apa wis ben ngekeki sandang pangan Elisa. Heeh. Nggih mboten nggih. Kula tetep setia kalih Mas Bagong padake. Alah telek. Ngendi-ngendi tak susul kok. Susul-susul apa? Wis susul ya njaluk ijol kereta. Ya jelas lah. Ya jelas ya kudune tanggung jawab mambengi kowe piye dhewe kok nyusul dene njaluk ijol tiket kereta iki apa? Lah yo kan kudune leliyane wis nganggo bis, tak rewangi doh kono kadoh kene tak susul. Bangane sindenmu mong 6 lho. Tambah aku kan dari 7. Lumayan dong. Nah, ganti tiket kereta wae mosok ra ono duit carine dudu wong tipis. Wah. Wis tambahi lorong lembar. Pak Tumiyono maringi kaya ngene iki engko tanggo ijol kereta. Iya, Mantep. Ora payu iki ora payu. Ya dijolke no. Iki gambare gondrong e. Oh. Ora apa-apa kok gondrong. Yo diwiwiti, Mbak. Mangga. Nadyan wujud remong peksi agawe taline prangta Neno alus manis tur mrak ati wasuminggon kula lono golek isi podang kuning ibu bunga henga nyanding bisa dadi tombo Mangga. Esuk awan neng ombak ratuyan mangan. wis rasan. Ya kudu mangan aja ratoyan mangan. Ayo. Oh, kayak ana sing njaluk disuwuk. Disuwuki apa, Pak? Disuwuki apa, Pak? Kuwi ciri khas, Kuwi ana adat budayane nek daerah Jawa Tengah Wonosobo kono, sinden iki kupure kudu dobel gawa. Oh, mergane kenapa? Nganggere bubar wayangan kae ibu-ibu nggawa bocah kuwi akeh banget do njaluk kupur. Oh. Oh. Ana sing njaluk idune dalange.
Apa iki? Lho, kuwi aja iki asli ora goroh. Kono kepercayaane bocah cilik bayi. Kuwi kudu dibathuke dileleti idune dalangi ngono. Mula aku namanya ning Wonosobo nganti kering keruntang tenggorokanku. Kuwi ben ngopo kaya ngono kuwi ben ngopo dinehi idune? Kepercayaane men apa jenenge bocahku dadi cah pinter. Oh, ngono. Disuwuke. Kowe rung tau. Wow, berarti apik idumu? Ngene. Wah, ya ora sode. Kowe ora sikatan to? Rasikatan jengkulmu Gelem aku nggo Pak Gadul. Dek iso ngerti kowe rasikatan barang lho, Go. Aku ki sabun nggawa, sampo nggawa, ning sikate iki mesti nyilih. Sikat gigi kok nyilih iki. Sikat gigi kok nyilih. Dek penabuh ki tak sili ora ana sing entuk. Jijik ki ora. Yo mangga, Mbak. Esuk awan, yo. Esuk awan ning omah wis ora krasa.
Elisa gong. Saya suwe jogetmu saya bener mbiyen. Dek zaman pertama melu aku jan men kaya Mau ngene lho. Ngene ngiwonengen ya. Hah? Mau ngiwonengen. Ah iya men kaya wong rampungke wong nguyuh kaya ngiwonengen ngono. Bapak ngono omong tak antil gasmu lho. Omongane kok waton truk kok. Heeh, marang ngiwonengen. Ya apa iki mau Mbak Elisa? Mbak Elisa. Ya.